Kak, eh sopo sih isu-isu siap peteng wis mendayo ae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Isi ya ini. Bel. Ya. Ya ampun mas. Lah pusnya meruput. Jangan lalik-lalik sekolah itu lalik kata budal rekreasi. Ono sesuatu. Sesuatu apa? Seisu iki. Ojo nggak perkara mana? Kak nggak perkara, ya ada sesuatu. Lah iya apa? Ya tak melbusik tah. Melbu, melbu, melbu. Tak kira sopo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lo nggak kena lo? Tak kira sopo, iya jaman. Jam 6 kurang ini, Kim. Terus mendayo, wai. Cok cengar-cengir, cok cengar-cengir. Kok ganteng benar rupamu itu cengar cengir ya ini. Kak saya gak kopi repot ay. Kak gak no kopi, ojo pede. Aku gak gawe no kopi. Lagi apa gak? Oke ya saya. Wah. Sesuatu apa Kim? Awas kon yo sampai gaya perkoro mana. Tenang, gak masalah-masalah. Kata pindah rumah aku nang Kalimantan. Lah kok gue mantan? Kalimantan dek budek, kon isu es budek. Oh Kalimantan. Tapi gue kesel Kim kok cak itu karena naik. Kok bosan cak itu karan? Dah ya tuh bantu bantu awakmu isu Rene. Dah ya ono sesuatu. Tapi sesuatu itu apa? Pokoknya bahagia, bahagia hari ini. Waduh rek, ketemu aku ya teh adus barang. Gak usah adus lu pancet ayu korek-korek ngono iku. Aku gak adus, aku ngempet ngoyo. Kate gak dioyono ah. Dadi kencing batu seneng awakmu. Oh. Kilo kopi ini mantap. Kau jual mana nak? Kau ru. Habab mau ambil pertalet ting lo. Oh, nak sesuatu apa sih? Ya sesuatu itu lo. Cari saman pin kuning kuning. Kuning kuning. Apa kuning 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 kuning? Ya wakai mentega, ya kuning katok, ya ono sing kuning. Ya kuning kuning kesenangan ni samian ni gulo. Lah iya wakai kuning mas. Iki ya kuning lho, rendah-rendah iki ya kuning. Jare pin mas-masan. Ayo melok aku nang Axton. Koyok iya Kim, Kim koyok iya omonganmu Kim. Duh, gak percaya. Ayo. Temenan ah. Iya temenan. Temenan ora ngudo. Wis ayo cok mencap-mencep ndang adus kono lho. Lah lapo nang Axton kok isuk temen. Kok aku rada awanan kerja, makanya aku meruput. Temenan yo kate nek aku mas-masan. Iya, temenan. Duh, Jan. Ya wis, ya wis sik tak rumatan. Wis sampean kumbisik kok piye yo? Ya. Dula yo. Takim iku lu kesambet opo? Kok kate nek aku mas-masan bareng? Ojo rasan-rasan wis ndang adus. Soal pasti rasan, wong aku itu lo ngoco. Wih, siling zaman bian lek ngene iki. Ngetrone lela nang pasar itu isuk blonjo. Shalalala. Ayo lel selak awan. Iya iya. Waduh rek, wong ngancani tas adus iki lho. Ojo digupui wong wedok lek macak, yo tambah gak dadi engko wis lantaran ngarep. Ora ora. Kita lah tak udah anti tipis-tipis sih lo jaga pucet. Wis mari ki lo wis mari wis mari. Ayo lek mari metu. Iya, duh takim rek akeh omongi rek tambahan rek.
Ayo sikilo juga helm. Gak usah helm, aku nggawa nih sepeda. Wis kok gak ono. Wis sikilo kopi. Waduh rek. Ngelak ah. Lek ngelak aja kopi iku ono banyu putih. Lihat gak ono aku ora. Yo maksudnya, wis sampe rijik kok ngene. Kan aku ngeregani sing gak ono. Sudah siap? Siap ta. Ini. Lu niat bener enggak sama aku? Let's couple. Gocelan ini lu. Wis lah gocelan cek gak tiba. Oh iya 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 iya. Ayo, kuri andek Pak temenan kan gak guyon? Temenan, kok iso nih guyon lu wong wis nyampe pasar ngene. Si aku nyeli kocoke ta lah, tak maca. Koco terus. Lah wong kena helm ijape main truk kok. Apa sih? Ayo ah. Ayo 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 ayo. Bisa kena sekeri ya. Wis. Yuk berangkat. Episode C. Lu panjang ini kan entek gitu ya. Tinggi isu. Ayo wis pasti. Ayo. Yo. Yo api le Axton ket biyen terbaru koleksi ini. Pagi, Mbak. Pagi, Mbak. Kok udah buka pagi sendiri? Iya, gara-gara rezeki, Mbak. Wis sampean bebas milih. Temenan. Oh, temenan. Gelang apa kalung yo? Wis sembarang sampean milih wis. Mbak aku ndelok gelang iki, Mbak. Sing nomor 3. Nah. Iki ya. Nomor 3 iki, Mbak. Iki ta. Heeh, nah. Ya, iki apik kok yo Will Axton ya nyenyen terpercaya Kim, Kim. Heeh, model terbaru apik yo. Iya, apik. Tapi kancingannya kok kayak gini ya, Mbak? Apa om, Mas? Oh, gak apa-apa, Mbak. Apik ah. Api, tapi gak pengen modelnya nih, modelnya wakil loh kayak gini. Walah, iya iya, si. Tapi lucu, tapi rodo gak srek aku sih pak modelnya nih. Mbak, coba iki mbak, kalau model sing iki. Nah, kok iya api ya mas, yolah iki ya. Oh, mbak permata-permata aja kan lho. Loh. Api kan? Api. Apa osnya kok kayak gak nyeneng nongono, ya heran aku. Gak apa-apa ya padahal aku. Api apa ora? Api kan lho, mantus sih lho. Rijik yang tangan. Api ya mas, lagi ya sambungannya walus lho. Mas, kok menengah ditakoni bojone lho? Iya, mbak. Ya apa mas Kim? Api kan lagi lho. Kokot-kokotnya ya api lho. Apa? Saman ku kok gak nyeneng noblas ngono sih apa ose? Salah pilihanku modele. Bebas, tapi maksimal 1.5 gram lho. 1.5 gram? Mbak. Apa ini? Cari ini emang bebas milik. Maksimal 1.5 gram, jalan terbang.
Mbak lek sak jam setengah apa, Mbak? Duh, ya amen kei ranting ini, ya iso mati kaku ndek kene, Mbak, Mbak. Gak bersyukur iki rek. Lah amean iki lho gak ngomong-ngomong atekan omah. Sepurane ya, Mbak. Sak jam setengah, ayo blonjo nang Axton. Kan ya aku iso menyesuaikan, ngomongnya bebas milih sedem milih iki. Gopo, Mbak amit, Mbak. Pas kita menolak maksimalis. Terus mana Mbak gelang yang 1,5 gram modelin Mbak? Untung Axton kita lengkap modelis selalu terbaru. Sak ini ya Mas Kim? Iya Kak Munahita. Ini gaya ngecek kumbaan pedot Mas Kim, Mas Kim. Legoan sing mang. Saya bersyukur tadi wong. Mbak ini kalau dijual gimana potongan? Aduh gorong dibayar oleh satu dijual. Aku mek takon, wong wedok itu biasanya lek mari tuku mas-masan ya takon, potongane lek dijual piro? Rugiye nemen tagak. Soale sak roku Axton iki rugiye gak akeh-akeh. Wah, iki lho. 20.000 per gram. Nek kepingin sing gedhe iso kok Mbak tuku bae sope, kan ono sing bae cicilan iku lho, apa sing ndek sope iku. Aduh enggak Mbak, wis request antep, uripku antep digodhoi kita, wis tambah lek nek cicilan sebutrek dasku bledos. Mbak modeliane Mbak sing sak gram setengah Mbak. Iki manis Mbak. Tapi apa cukup nang tanganku? Kok gak cukup Mbak? Iki Mbak kecilian. Nah, yo iki ae apik ya Mas? Apik lah iku. Iki sak gram punjul titik ya Mbak ya. Lho, gak sampe sak gram setengah, misan sak gram koma telu. Ya wis Mbak iki ae oleh bonus apa di Axton? Oleh payung, oleh dompet. Payungku cantik kok dodol. Oh, percaya ndek kene yang jane master kenal. Tonggo-tonggo kula tuku mas-masan di Axton. Dodolane iku potongane murah, terus akeh bonuse ya, Mbak. Terus modele iki lho, gak model-model mas masing koyo jaman biyen enggak, dek iku selalu terbaru sing terbaru iki. Ya wis, Mbak, iki ae, Mbak. Amit. Ayo ah, cok ngambek. Sopo sing ngambek? Aku mek isin. Ben-ben lek duwe duit tuku sing 10 gram. Saon, saon, saon setengah kilo mas-masan ngono lho. Sepurane, Mbak, jane apa mbek iki mesti ngono. Kurang berapa, Mbak, tadi? 20.000 aja. Oh, iya. 20. Ono sampean nek nek iki lho. Ono is. Mbak. Iya. Dompetnya. Dan ini bonusnya payung dipakai ya. Makasih. Dan Mas Masani sak imet. Dompetnya gede. Dompet tuku sing gede. Iya, moga-moga Mbak punya rezeki. Tadi pembayarannya lunas Mbak ya? Betul. Wis lunas, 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 gak kira kelepen. Ayo Mbak. Nggih, matur nuwun. Suwun lho, wis ditekokno mas-masan. Iya, janjiku wis tak lunasi yo. Iya, wis lunas, Mas Yota lah. Gak jangkep, gak sesuai harapan. Cari bebas milih. Bersyukur sih. Lho, bersyukur. Makanya mana-mana. Yo, lek janji nang wong wedok, lek kaya harapan nang wong wedok iku sesuai faktanya. Wis seru wong wedok iku gampang baper, gampang arep-arep. Yo, yo. Eh, sampe tak gaekno kopine yo. Gak usah wis. Teh wis. Enggak. Mie goreng. Enggak. Tak tuku pecel yo. Enggak. Lho, lek wis oleh karepe, kok gak bendino koyo ngene? Lho, ya bendino tekokno Mas. Ah, bukan, nah Leila. Duh, kok mau dia? Le mole, Kim. Le mole. Ala kok ki, mala kok ki. Sekarang kok kira Kim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Leila, Leila. Seneng rek katiryoyo duwe mas-masan. Anjene yo lek Axton modele jan api-api tenan. Pasar gede lantai dasar. Wis ngarai moto seweger lek durine nang Axton. Iki lo gak sampe sak gram setengah tapi iso ketok mewah ngene. Wis katon nang gawe sik. Ayo ayang, yang bulan dihabisin. Aku mau kerja soalnya. Duh, aku kok ditinggal kerja sih? Aku ingin lo sakit. Ya kalau nggak kerja gak dapat duit yang. Terus kita mau makan apa? Nggak apa-apa, aku lo nggak butuh makan. Aku butuhnya kamu. Yuk, suapan terakhir nih. Yang kamu tahu nggak? Aku kenapa aku nggak sembuh-sembuh? Kenapa? Aku lo ngempet ngidam. Hah? Ngidam? Iya, pengen ketemu tetangganya mbakmu itu lo aku. Tetanggaku yang mana yang? Yang hitam pendek itu lo. Pak RT. Iya, pengen pencet hidungnya aku. Jangan aneh-aneh yang.
Ayo ayang turutin. Masa kamu gak kasihan sama aku? Orang ngidam itu harus kesampaian, yang. Ayo ayang turutin. Kamu gak kasihan nah lihat aku sama anakmu sakit? Agi turutin. Pak, oh, Bang Longyo, gak kon iki mesti. Aku butuh bantuan, Pak. Bantuan apa? Ada perlu, Pak. Perlu mana kon iki? Jadi gini, Pak. Kekasihku lagi ngidam. Terus hubungannya ngidam sama aku apa? Soalnya lagi ngidam ketemu sampean, Pak. Ya wajarlah aku didam-idamkan. Orang aku ini lagi idaman. Gimana, Pak? Gimana apanya? Boleh enggak kasihku ketemu sampean? Aku bukan cowok murahan, Rok. Yaudah, tak beliin rokok ya, 3 pak. Apa rokok? Enggak mau fresh money. Apa, Pak? Fresh money. Ayolah, Pak. Enggak mudah, Rok, ketemu aku itu, Rok. Kalau enggak mau ya udah pergi aja, enggak apa-apa. Yaudah, kalau uang berapa? Ya, sesuai kebutuhanku lah. Sandal, kuota, sabun muka, perfume. Kira-kira semua totalnya itu berapa, Pak? 3100. Berapa itu? 300.000. Waduh, Pak, kalau gitu. Loh, kok dirampas, Pak? Ikhlas apa enggak? Kalau enggak ikhlas aku balikin. Balel. Iya, Pak, ikhlas. Kamu tuh sembrono. Ini taruhnya jutaan mati, Rob. Cepat panggil kasihmu, suruh ke sini. Sudah tunggu ya. Sembarangan. Ayo. Mana orang yang mau ketemu saya? Ih, gemes deh. Dulu, kok gini? Lulu. Cak. Rok, singkatan. Cak. Oh, pulan. Wih, Caca besok apa ini kok ayu men? Mbak. Kon tenang dilan. Dulun cak. Yus, dulun lagi nangar pun dulu. Dulun lagi. Segeri rek, bayam iki mau murah mana? Assalamualaikum teh. Waalaikumsalam, luar ayu. Lagi ngapain teh? Habis masak bayam duk. Mak. Mau semak-emakku. Oh alah, kak dikolek Caca ya dulin iki. Caca ambil cewek tuh. Cewek? Mm-mm. Ambil cewek? Iya. Waduh. Ya, masuk onduk. Yang, ayo yang. Rok, ini lo Rok. Bulan dah pergi, Pak? Udah ke depan bulan. Udah tak ngidamnya ya? Udah kok, udah keturutan ngidamnya. Oh, udah makasih ya, Pak. Ya, hati-hati. Tak kandani yo. Anakmu legal anang ya wedok. Percaya aku. Fresh money. Aku duwe ide. Ayo. Gak mau. Induk, gak suka duduk bawah, mau duduk atas kene lambe tante. Enak di bawah tuh anyes. Ya. Tuh, mau mau pulang dulu ya. Pulang. Mm-mm. Ya wis. Sekali lagi, gak mau. Ditutup ya pintunya. Iya tuh. Assalamualaikum. Waduh, wong itu turu lawange dibuka rek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Keturun aku sak seliran opo. Lek turu iku lawang ditutup ngarep jemblar ngono iku. Mang bulan teko kene tak kongkon nutup i. Oh, sampean ngongkon bulan yo lali paling arek e. Oh, on opo? Kasih tahu enggak ya? Yo wis lek gak ngerti tahu. Yo sik ae iki lho. Ta. Opo iki? Bakwan. Ta
tas ini lho. Wis terus tas takon. Ya kan aku takon yang dibungkus plastik. Maksudnya apa iki? Ya aku ora sampean. Nekono aku iya. Dalam rangka apa? Kanok dalam rangka apa-apa? Perlu sampean ketahui lek aku duwe rezeki, wong sing tak sebut dhisik nek utek kok perasaanku. Sampean. Sampean trimo. Serius gak aku? Serius. Salam. Tas. Mimpi apa aku mambengi? Padahal aku juga ulang tahun dino iki. Isuk mangtit kok no gelang emas sampe takim. Awanan titik dino kok no tas api ambek RT. Kok ya rezeki temen aku dino iki. Amin syukur alhamdulillah. Asin. Caca. Jaluk WE ya. Karo corona ngene kon duwak duwit tok ae. Kayak cuma jajan. Mangan nek buri kono luarekno jajan ae kon iki. Cacak mesti.